suara suket kodong asamnya alumaki papai ais majikan om dewe ajalani sarana kline kedi mas dule kedi minangkane penganten lanang penganten waduh najalali selawase najalali papai ais sarang mama ewiwin minangkane sing bayari mamae amae kle kedi ngajalok digawe nglamun minangkane pegawe kecamatan dewe kelingan kenang sayangi kelingan kenang emane mas penganten nyayu penganten papai aise keding jaget nganti sepi jempling langkah suara dening apa iwal cahayane sang rembulan cahayane nganti kuning keemasan laksana sepuhane ing tembaga lintang-lintang kanggo mantung ning cakrawala nganti laksana permadani terhampar bertaburan kelawan den hiasi hembusane sang bayu nganti menggoyahkan gegodongan mame mekel sarang ayam mekel keding aja lali sarang mame bibit papai ais mas penganten ayu penganten seolah-olah menggugah ning perasaane sekar dadu sekar dadu wis ngumpak ning masa dewasa tentune lamun payu isun wis waktune menghadepi ning mahlikai rumah tangga kuayang seneng lan bahagia yen jalan-jalan tentune ana sing baturi yen midang ning tengahing wengi tentune ana sing baturi tapi sayang hayalan demi hayalan cita-cita demi cita-cita ya dewa ya jagat batara mama watrim was mangga dewek ser mimi warsi keding keningan kenang sayang mantan tuan rumah aja lali manda seneng lan bunga yang sekar dadu ana sing baturi tapi indane sapa sing gelem baturi sekar dadu isun kang bakal baturi duayu ya dewa ana suara kang nyambung ning perasaane sekar dadu mungkin cuman perasaan tapi kok cukup jelas isun sing bakal baturi sekar dadu tapi ndi manusane mana suara tanpa rupa ya dewa ya jagat batara sarang mimece keding sing detayuan minangkan majikan om dewek papai gaul mame gaul papai aise keding ternyata suara mau anani wujudi kesatria semono gagah tampan rupane siapa ya nganti tumaninah siramun duayu gumlendeng palwajangan ning sajroning pangudasmara seolah-olah
ora memperduliakan tangga sebelah. Nyata-nyatane sawise ngaweruhi sosok tigur wong wadon kang sulistia ing warni menghiasi kiningan kita sayangi suasana pemandangan sing indah kesawang ning mata sungguh sempurna siramun duayu diciptakan ning dunia. Wah, sungguh indah pujian sampean Kang Mas. Matur kesuwun sederene. Assalamualaikum. Apa iku? Ucapan apa iku Mas? Iki sawijining salam kanggo anutane Sun Kiamat. Emang sampean anutane apa Kang Mas? Mama minasar bape mae kelegeding sara masih kicing lagi dadi bos kelingan kenang sayange. Isun duwe anutan ajaran Islam doayu. Islam? Agama Islam. Rasa aneh uga asing maring diri nisun. Mungkin nembe ngawerui marang sliramun doayu. Nembe mireng ucapan mau sing diucapakan ing sampean. Kita tinggalakan tentang ideologi lan anutan. Lagi apa sliramun doayu? Kurang siwek jalan-jalan Kang Mas. Jalan-jalan nggih. Ning wancine pengikang sepi kayang kene. Nggih Kang Mas. Apa orang dunia rasa wedi ndoyo? Ya wedi sih Kang Mas. Tapi apa daya? Kula durung duwe pendamping Kang Mas. Mas pengantin nyayu pengantin Mas Selin. Nokelin Mas Dul. Kelingan kenang sayange. Ya semestine duayu yen jalan-jalan ning wancine bengi mesti kudu ana bature. Nggih sih seharusnya ana sing bature. Apa maning ning Petegalan towang mengkene sing sepi ya. Watir-watir ana pemuda berandalan mengko kadang-kadang bromocora ya. Kan sengaja iseng goda wong wadoning dalan. Aduh, kula mboten sejauh nikuun pemikirane Kang Mas. Kula cuman berpikir metuning jaba kepengen luru angin kang sejuk, kepengen menyendiri di tempat kang sepi. Papai ais minangkane majikan om gemek papai ais aja lali selawase mimeci majikan om sinte taiwan mas penganten yayu penganten. Sadurunge punten doayu ya nggih mangga menawa ucapan kula lancang kepireng dening taninganen doayu lagi nonggo di lakine. Kula dereng duwe laki Kang Mas. Ah, sing bener. Nggih. Semono wis dewasane ku. Iya, kula dhewek isin ngucape. Iya. Emang sejatine kula masih dhewekan. Semono gedene ku durung dewek. Iya, Kang Mas. Senajan kula gede, kula putri nunggal. Iya. Putri kang dimanja. Putri kang wareg jajan. Mulane gak kula mah bongsor Kang Mas. Bongsor ya. Bongsor gede kegawaning dina. Ari menawa wis dianak loro. Ya, batur-bature kula sih Kang Mas sudah anak papat male ana sing wis duwe putu. Tapi kula sih nang apa ya? Mungkin sing kuasa dorong maringi jodoh ning kula Kang Mas. Ya, kemungkinan kayang konon doayu ya. Mungkin. Berarti yen mengkonon nungguning tempat sepi-sepine lagi nunggoni temenane ya.
Aduh, isin maning kula ngomongnya. Maksudnya? Kulane masih jomblo, jare bocah zaman sekian mamas. Masih bener. Kulane kudu sumpah apa ya nih sampean kudu percaya? Boleh mangsa iya. Semene gede nih, durung duwe laki, durung duwe temenan. Duh, lebakian bakal sok isin wirang hari kudu jujur, mas. Iya. Kula temenan kok masih dewekan. Masih dewek kan? Durung dua laki beneran? Durung dua laki, durung dua demenan. Emang usianya pira sih, Nuk? Usianya kula? Iya. Penasaran ya? Kula umure nembe 17 tahun, Kang. Coba nunggu. 17 tahun? Kok kati belar digentak lebakian, Nuk? Anak percaya karo beli, Ki. Ya sing percaya-percaya mawon kon mamah. Percaya beli, beli, beli percaya. 17 tahun kaya gulungan dami. Kudu percaya Kang Mas. Ajen deleng ning gedene lho Mas. Maksudnya sing dideleng. Ulama gede gak katone. Hari barange? Hari barange mendaga cilik Mas. Aduh. Aduh, bohong Mas. Cilik. Oh, cilik. Cilik. Beli katon gong cilane darah. Gede kiki gawane ning dina kenang sering diimunisasi. Lamun sampean kudu buru. Kula putran yang pemimpin Blambangan lho Mas. Oh, Putri Blambangan. Putri Blambangan. Dan dadi usianya nembe 17. Nembe 17. Ya ora beda pira nok kari 17 sih. Karo siapa Mas? Ya karo wisun. Maksudnya beli beda berasa usia? Ora beda ado maksudnya. Emang sampean umure pira Mas? Pengen baru? Penasaran ya? Ya iyalah. Soalnya sepada begedene. Iya. Pira umure Mas? 16 lunga. Oh, sing lanang ge meneng anyes anyes anyes. Ternyata tua wadon, Mang. Kita ne 17, kene nembe 16. Berarti sampe mah durung lulus SMA ya, Mas. Arepan. Nembe arep lulus ya. Berarti gede kula setitik ya, Mas ya. Iya. Ngomong-ngomong, duyaran. Duwe lho Mas. Siapa jati dirine duwe? Asma kula Sekar Dadu. Sekar Dadu. Asal Putri Blambangan. Putri Blambangan. Iya. Ada sampean sinten Mas? Pengen weru? Yang gila. Isun Maulana Ishak. Kang Mas Maulana Ishak. Maulana Ishak. Sing pundi Kang Mas Maulana Ishak? Tanah Gujarat kelahiran isun. Daerah ndi kono Mas? Hari tanah Gujarat iki tanah seberang, Bayu. Tanah Gujarat ku tanah seberang. Tanah seberang lautan. Tepatnya ning negara apa kono Mas? Ya Gujarat negarane. Oh, negarane Gujarat. Iya. Kula mau wong Jawa ya Mas. Jadi kin Pulau Jawa. Pulau Jawa. Terbang gede kaberan Sekar Dadu. Maksudnya? Ya sing tak tuju ning Maulana Ishak Pulau Jawa. Tujuan sampean teng Pulau Jawa. Ning Pulau Jawa. Yen mboten keberatan, Kang Mas Maulana Ishak singgah teng panggonan kula teng Istana Blambangan. Parek karo panggonane Sekar Dadu. Caket pisan, Mas. Sekaligus isun pengen takon ning Sekar Dadu. Takon apa? Lamun iya memang Sekar Dadu asli pribumi wong Pulau Jawa, weruh beli Sekar Dadu sing arane Gunung Tidar. Gunung Tidar. Gunung Tidar. Aduh, maaf ya Mas. Sekar Dadu kan putri istana. Iya. Jarang metu ning jaba. Nembe bengikin gak kini Mas. Iya iya iya. Metu sing istana. Sebab tujuannya Maulana Ishak arep nyambangi sowan lawan Rama Guru Syekh Subakir. Yen li keberatan sampean singgah ning panggonan kula, mengko takon ning Rama Prabu. Oh, kayang konon ya Sekar Dadu ya. Kabaran pisan Sekar Dadu. Dalem. Kin mengkenen Sekar Dadu. Nggih, pripun Kang Mas? Sekar Dadu kan mau ngomong durung suwe durung duwe laki. Nggih. Durung duwe demenan. Durung. Kin masa umpama lamun ana wong demening Sekar Dadu kagelem apa ora? Ya umpama ana sing gelem siap bagian ana sing demen tapi siapa indane Kang Mas? Saumpama lamun Maulana Ishak sing demen gelem apa bagian? Serius apa guyon apa temenan apa bohongan?
Dianggap serius ya serius, dianggap temenan ya temenan. Ya aja umpama kulana keder ki jawab iki. Ya kun masa umpama lamun maulana Ishak sing demen. Dih, lamun sampean sing demen. Iya. Ya kulane bagen lah Mas. Ingane sampean demen temenan beli ning Sekar Gadu. Sekar Gadu. Sawise pandangan mata kang pertama ning bengi kiyen ketemu karo Sekar Gadu. Mengapa atine Maulana Ishak beda sejen karo liyaning dina? Denyut jantinge Maulana Ishak seolah-olah apakah kiyen sing arane demen lan tresna? Apa iya Kang Mas? Sebaliknya Sekar Gadu setelah ketemu karo sampean rasa cocok, rasa tentrem batine Sekar Gadu lamun bisa kepengin diparingana jodoh karo sampean Kang. Cintanya Kakang sejati ning Sekar Gadu. Kula uga cinta Kang pertama ning sampean. Sing bener. Temenan ta? Sumpingaken kidung alun Manggala kita kiyen. Sing papan Ais. Matur kesuwun papai Ais minangka majikan nom sing wis ngormati Sekar Gadu. Jalan supingaken hidung alunan Manggala kita batining Maulana Ishak. Mangga Kamas tekromo kaken Sekar Gadu. Karena ucapan kin langsung saking naluri kang paling dalam. Sebaliknya kula cinta pertama saking lubuk hati ya Sekar Gadu. Seneng Sekar Gadu. Seneng banget Kang Mas. Papai Ais sing dadi saksi cinta kita wong loro. Mimi Aji Kuslina. Cinta sejati jare ora bakal lali. Demenan sing bengin sampe dikawin wong sejen. Ada sampe dikawin wong sejen ya Mas. Mikir Sekar Gadu. Cinta pertama pula ora bakal sirna. Selalu kelingan nungkurut ning wong tua papai Ais kula dikawin tangga. Sekar Gadu kaula dalem Kang Mas aja sampe dikawin ning wong sejen lagi. Aja sampe ya Mas ya tangga sebelah kin masih doyan. Mudah-mudahan kita wong loro diparingi ana jodoh Kang Mas. Kanggo Senok Aong. Yayu Aong sing duwe wilayah. Kanggo Mimi Aong sing duwe wilayah. Kangge papai Ais majikan nom Mimi Aji Kuslina. Mamae Melati. Bakar menyan wadai basko. Duwe demenan durung kelakon desa waru seberang kasmaran ning wong ayu kakang kedan. Apa iya Kang Mas aja bohong cintane sampean langka wong wadon sing tak demeni Sekar Gadu. Iwa Sekar Gadu sobiji. Oh iya. Jadi akan sekarang.
sedulur dewe rayi kanggo kang lurah Rohidin rayi kang lurah Rohidin kang lurah Anom rayi mamae melati mimi aji kuslina nok aja kanggo mimi Anom yani Anom sing wilaya e bapak rasmani bu ia sepisan maning romo banget sekarang bakar menyan wadai basket duwe demenan durung kelakon desa waru seberang kasmaran ning wong ayu kakang kedan apa iya kan apa sampean cintanya sejati kang mas ora bisa ilang sekarang jadu cintanya kan wis pasti beri bakal mengkhianati pasti cintanya kakang jadi jaminan urip lan matine sejati cintanya kakang wis lakabong seje lantas bukan kenyan bae mame ais papai ais kedi mas pengantin yayu pengantin kelingan kenang sayange kelingan bae kelingan kenang emane jalani selawase tanjan kali mama yang ana jalok kawe ketene pikiran om sigit sarapa pe gaul mama e gaul e kedi sarapa pe moja petik mati belana mungging beluran becike sing hati-hati mama watri mama watri bos mangga sarang mimi warisnya gede ora kira kena apa-apa nih kelingan be kenang sayang sarang mimi ciminangkane sinde Taiwan majikan om dewe papai ais papai ais majikan om dewe kajalok digawe lamun mas pengantin yayu pengantene gede mamae wiwit mamae Michael keding sekar karo lupa ditanding merintah kedepa wong demen balik pasangan papai ais majikan nongom aja sok lamun Yayi Pati mumpung ada waktu Yayi
Coba kerahkan seluruh para pasukan depisi bagian lapangan supaya kumpul ya yu. Ono persoalan penting sing perlu kita sampaikan lawan seluruh para pasukan depisi bagian lapangan. Namun ingat aja anak ketinggal kari ya. Mas pengantin ya yu pengantin aja lali bae selawase. Mangkok. Nun kang. Apa maning kang? Mene rayu kumpul bareng karo si kakang ya. Ayo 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 ayo. Ayo kumpul. Ayo. Om Sigit. Om Sigit. Pos pandan wangi dewek kajalani selawase najalani samara senajan dilani lali bribisa lali. Om Sigit. Sarapape ais majikan om dewek kajalani selawase. Nyiseni bucara daedan nggih kang. Setitik raka perubahan sama sekali. Priwe si kang maksude sampeyan? Padahal si kakang setiap saat dan waktu mupai pengertian terhadap bawahan khusus tepisi bagian lapangan supaya bisa menjaga ketertiban. Mupai contoh kang sehat terhadap lingkungan masyarakat. Tapi sila malah joget setur tenggalang. Apakah sila kita soli nomor tak kok? Durung metu kang. Bos pandan wangi om Sigit ejar wangi. Aduh, no setan kuno. Hei, loh, Rob, ini weteng tak peduk. Loh. Kadang-kadang si kakang bingung dilakukan si kakek sirak. Bingung priwe. Sirak aku pengennya priwe si mangkok. Eh? Di maksudnya makang kita aku pengen menghormati mama tuan rumah. Menghormati mama tuan rumah. Iya. Bagus. Ya iya. Menghormati wong lian merupakan perbuatan kang terpuji. Nah bener. Tapi tulung berdasarkan situasi dan kondisi. Iya. Si kakang arep ngobrol musyawarah. Mas pengantin, yayu pengantin. Berkaitan karo tanggung jawab lan tugas sampean sing merupakan aparat. Paham sira? Nggih paham. Aja karepe dhewe ya. Nggih Kang. Isi ning bundaran no ayarat no bos Jepang. Oh iya ya Kang hadir ya Kang. Alon dikit Kakang. Iya. Sampean dadak sontak ngumpulaken sekabeh prajurit bagian lapangan. Eman-eman kodong masing di eman-eman kadang-kadang diterima. Kayakannya sampean ini sangat penting Kang. Iya memang penting ya Yi. Penting pun apa ini Kang? Tapi para prajurit ingkang menghormati Ki Sumangga. Seluruh para perwira negara ingkang kula mulyakaken. Nggih, Kang. Sedulur pan kakang pribadi nyampaikaken suwijine persoalan penting sing berkaitan lawan tugas negara. Pertama-tama si kakang ora lepas ngucapaken terima kasih. Matur kesuwun sangat atas kekompakan sampean kabeh. Kang saajat ya wis kumpul bebarengan. Papai Aisyah jalani sengaja ya Yipati. Nggih. Si kakang ngumpulaken sampean persoalan sing padha kita bahas berkaitan kelawan kondisi kepemerintahan. Nggih mangkan. Puluhan tahun aku mengabdikan diri sebagai senopati pimpinan depisi bagian lapangan penuh kelawan tanggung jawab serta didukung sampean kabeh kang sehingga mampu menciptakan kesuburan kemakmuran rakyat blambangan ora kurang sandang kelawan pangan. Bener iya. Sarang bos pandan wangi om Sigit dewek mas pengantin yayu pengantin gede justru pan kakang amanat kelawan sampean. Iya mangga.
di dalam menjalankan tugas sampean kudu waspada lan hati-hati ya nggih. Pribasane bok menawa ana sewijine manusia pihak musuh kang sengaja berenang dalam lautan politik kepengen memecahkan kesatuan bangsa negara lan prajurit sampean kudu waspada lan hati-hati nggih Kang. Kuatir Kang aja wae. Kula ngejupaken matur kesuwun Kang. Simbar mata negara ini telah bukan mamai wiwin sara mamai mai keleketi mungkin sampean merasa terpukul dengarkan sikap Gusti Prabu menak semboyo saat saiki nggih Kang. Seolah-olah orang peduli kawan keberadaan para petugas lan prajurit bener sampean kudu ngerti lan paham yai pripun sih Kang keberadaan gunis Gusti menak lampor saat saiki menak semboyo nggih. Mengapa seolah-olah orang peduli dicundukkan waktu wis ninggal tekane mangsa kiri wanci bagia diri ketulis kekawan janji karena Gusti Prabu pikirannya lagi keganggu sampean wuru dewe yang kula paham Kang. Kaya dede Gusti Prabu minak semboyo iki lagi mikirakan keturunane ora bener ayik si kakang dewe bingung nggih iya, mengenai tentang kepemerintahan kita percaya kalau sampean tanggung jawab bener. Tapi singaran godaan ujian anak baik waduh pirang-pirang coba sing diuji duduk mangkok iya butuh Kang hari mangkok mah biasa ning ujian ki kuat kuat kita meserba kuat mangan kulit bongko sering nggih karena apa sering miskin bener ya kadang-kadang ya beli mangan jejaluk ning ngebong ya beli isin iya dong kita mau ngemis karena terbiasa tapi bakal Gusti Prabu sampai sempat netesakan banyu mata waduh wayang jare toko masyarakat sing terpandang sing anak di wilayah dalam belang banget bener yang nggih Kang. Kaya-kaya penyakit sing di angguh ning Bu Gusti Putri iki sangat aneh Kang. Gusti Sekar Dadu putri nih Gusti menak semboyo iki penyakitnya aneh rayu oh iya aneh aneh memang bener Kang. Kula uga sempat niliki Kang waktu semana sampean wis niliki waduh ya sampun kula melu prihatin Kang bilang kondisinya no kayu priwen sampean setelah kula niliki Gusti Ratu Kang tetak sontak awak merinding Kang merinding kayak itu sebaik ini Kang aja-aja anak kekuatan negatif oh kayaknya mau kunuh Kang sebab dia bakal diajak ngobrol ngetang ngulon ngetang ini ngulon mana-mana aku ngecaprak kayak wong soak bener Kang apa sih tekanan batin tak konon ya mancing akal Kang bakal pendapat si kakang dugaan si kakang memang tekanan batin tetapi kaya-kaya anak makhluk halus sing mengganggu kesehatan no kayu Dewi Sekar Dadu ya bener Kang kadang bakal lagi ngobrol tas ngobrol nangis nangis tas bener nangis. Tas nangis nembang dangdutan tas nembang terus gemuyu tas nembang gemuyu iya aneh kita Dewi jangan terlalu bayaran memang bener Kang setelah kula mancing begitu bilang kula Kang iya matanya mentelik sempat ngobrol sampe yang karena kayu Dewi Sekar Dadu ngobrol aduh nema Kang ngobrol kula ngobrol Gusti Ayu priwen suka ada aneh waras si paman waras ya anu nema waras iya cuma mentelik bentilang gula kamu Kang artinya aneh bocah kok suka ya luak temen ya kono sampe angker baik orang sampe hati rayi okay. Ning badan si pengen bantu iya bener Kang muliakan kesehatan no kayu Dewi Sekar Dadu cuman si kakang berkoreksi diri iya iya si kakang duku duku dukun duku pendeta iya. Hanya pingpian sampean depisi bagian lapangan apakah mampu kita membantu ngobati no kayu kan mangsa mampu wak yang gegen termasuk rayu sampean sih pernah mana beli rayu pernah niliki beli sampean pernah niliki beli ngomong gak ya maketen Kang iya hari niliki mah durung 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 niliki durung tapi kabar penyakit ngurungu durung
ari kabar penyakit ngrungu. Ngrungu. Penyakit apa, Jeh? Jare mah gangguan kejiwaan kena niku, Bang. Bener kejiwaan, kejiwaan. Iya. Iya, iya. Ngoten. Terus ndeleng awake nek kayu Sekar Dadu beli. Sirah. Ndeleng. Ndeleng boro-boro ndeleng diri ki bedurung. Iya, iya. Iya. Sampeyane maning wong durung niliki, Jeh. Sebelnya maniliki sirah kurayi. Iya, iya priwen-priwen, Kang. Arep niliki jaman aku kloyong dhewe kan koyo isin, Kang. Oh. Iya. Kudu ana pature. Iya, iya, sampeyan dhewe niliki durung. Kita? Iya. Wis ningan kowe mau wis nilikin dingin. Dingin karo lurah. Bareng ninggahan balik maning. Balik maning. Ya wis mending. Berarti lamun sira melu niliki pada karena rasa simpati. Ya, priwen bae termasuk sampean niliki durung. Hah? Ulama boro-boro niliki, Kang. Ai boro-boro niliki. Arabi dhewek bae gak lagi larat ini, Kang. Anaknya siraku? Iya. Anunya mah durung modar. Ya durung, lagi lara. Bocak ya ketemen alesane. Iya, ngeh. Mempenting akan diri pribadi kayak konon, Kang. Berarti siraki orang duwe ni rasa. Nah. Priwen ya, perasaannya wong lagi kenang sakit. Oh. Dih, mengkenen rayi. Priwen gini, Kang. Tujuan si kakang ini, ngumpulakan sampean tujuan apa? Apa kono? Priwen namun kita bareng-bareng bola didukun. Kulit dukun, Kang. Sing luwi luhung. Pendeta Kang sabda nyata supaya mampu memprediksi sakit kejiwaan sing dialami no kayu Dewi Sekar Dadu. Nah, ya kula siap, Kang. Nang apa si Kakang berupaya kepengen membantu memulihkan kesehatan? Apa tujuannya? Sebab anak harapan suwiji. Apa harapannya? Kudu ngomong terbuka, si kakang ki berjuang di mati-matian. Wah, ya, iya sing bang. Puluhan tahunnya nenggar sebagai senopati. Bener. Tetapi kenapa kadang-kadang pimpinan orang peduli terhadap pejuang para pasukan divisi bagian lapangan. Yang digang. Sok bakal anak apa-apa. Angker. Sing berat bagian lapangan. Bagian lapangan. Tapi sing enak bagian dalam. Nah. Mudah-mudahan lah si kakang bisa. Bisa membantu kesehatan memulihkan no kayu mungkin bakal dibayar imbalan sepenjalungnya kayak-kayak dituruti. Ah ya pasti ya, pasti Kang. Kesempatan sing terbaik sebenarnya. Oh iya Kang, hampir pindah setuju beli raya lamun mengono. Oh setuju Kang. Setuju beli lamun si Kakang membantu berupaya ngulat didukun. Ya setuju jelas Kang. Ari kanggo kebutuhan, iya. Kanggo kebaikan kerajaan mah ya. Orang masalah. Orang masalah. Bener serake berarti. Iya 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 iya. Akeh ya, bener wong e mah. Bener-bener. Sampeyan ya setuju anune mah. Ya setuju Kang. Boga duwe bisa ngrubah nasib ora. Tapi awas iki tujuan ki rahasia. Oh rahasia kene. Tujuane apa sih Kakang kepengen menggeser? Menggeser ya. Pimpinan divisi bagian dalam. Oh okay. Iya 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 ya, supaya kita ajarin divisi bagian lapangan. Nah, susah. Soalnya apa kok ngerasakaken kayak ngapa kita kerja di lapangan. Nah. Oh bahwa wong bagian lapangan ora bleng. Iya iya kok udan ya kaudan kaudanan namun panas ya kepanas kepanas nah. Tapi sing enak siapa ya bagian dalam kan. Bagian dalam. Aduh iya gaji gede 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 menengah ini ngadem-ademe ngadem-ademe kerja cuma gesek pulpen tapi bakana ribut-ribut bagian lapangan angger golongan sing mutusangan kabeh perkara wong ning dhuwur wong dhuwur sebenere hukumane sekian hukumane dadi semene. Oh dikurangi enak wae pegel kita masih nangkep. Ya iya oke Kang. Dari sampean setuju ya kula setuju Kang ya tapi awas ini merupakan permainan politik demi keuntungan lan niat pribadi supaya tercapai kepengen dari pimpinan divisi bagian dalam. Iya Kang. Rahasia sakanda ya. Ya wis tenang Kang rahasia. Bahaya kan. Bagus lagi. Wis cukup segera mengerti. Kula paham Kang. Lamun paham segera kita bertindak tinggal ke tempat ini. Oh ya kalem Kang. Kalem. Aja buru-buru ya kok. Iya. Kita kan tujuan kan suruh arep berarti dukun ora Kang. Oh iya iya iya. Nah, supaya kita tambah semangat, ya coba hiburan di sit Kang. Oh, kanggo pembangkit semangat, sampean pengen hiburan ae. Ya ya pengen hiburan kalau maksudnya? Ya pengen Kang supaya aja stres. Oh, aja stres mikirakan kondisi kerajaan. Bener. Ya ya ora masalah. Ya ya ya. Iya. Ya wis mangkok. Priwen Kang. Hitung-hitung kanggo ngormati Mama Lurah. Mama Lurah. Ya.
Uneratno ayaratno bos Jepang. Bos Jepang dihormati. Abah Warin ini Supri sing duwe suka rasa ya. Kanggo ngormati mama tuan rumah, ibu tuan rumah. Kanggo ngormati Ibu Haji Aong. Terumangkat sing duwe wilayah. Aja kelalen Kang. Iya iya iya. Kanggo Nok Ririn sing duwe kunir Kang. Nok Ririn nggih. Sing duwe kunir. Gandeng wonge. Dihormati. Ayo rai, waktunya kita bangkitakan semangat terus berjuang ya. Ayo Kang. Bareng hormati bapak tuan rumah, ibu tuan rumah Kang. Dari Ayu Us menjaluk lagune maaf ya Kang. Maaf. Iya. Yo diputer ya. Ayo Kang. Sing dhewe bapak Kanggo Yayu Aong sing dhewe. Tangga bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Bunda Ratno, ya Ratno. Bunda Haji Kuslina. Tangga Yayu Uus. Nok Ajeng Yayu Uus. Demen ya demen abang saya memang ditepung diri sayang ya sayang mamalurah kita udah ragu ya yuk aong tapi yang kudu pasrah ning tingkah laku tira singgawe lara hati maaf baeno Bunda Ratno ayah Ratno sungguh jebang aku ya Uus aku ya Uus Nok Ririn Ajan Ayune Ayawi Kadari Supri Senajan saya anake wong sugi tapi yang kudu nrima ning perbuatan sira si sering hianati maaf paeno kita tutulanang goblok kampleng tutulanang goblok tutulanang goblok duduk kang anggo kang Uus anggo kang Bunda Megawati anggo kang Sawut singgah bumi seganggu Kau bapak waring memes ini Kau nak ririn simbue kunir Sepisahan pinggo masih tak aku wajar tapi pinggah mabat ati wis ora kuat apa hari matur kesuwun Lokerin juga dimil. Ayo, sing aja dihi angga sayang kita di bakal mampu daerahno lurmahaning wanoja kang luwi ayu. Ader jagat. Lise ampak ora sayang luwi padu Kang Bandut kita bubara Kang Wardaya Najan ayune Kang Bandut kita dari Wardaya senajan anake wong sugi acung rio tapi yang kudu nrima senang ing perbuatan sira si sering dianati maaf paeno kita tutulanang goblok kamplek tutulanang goblok Bebo tertangga Ayo Uus Nok Ririn Sinduwe Kunir Kanggo Nok Uus Sinduwe Babakan Baji Kanggo Nok Eni Sanggo Wilayah Kraya Sanggo Wilayah Kraya Sawer Nok Bunda Ratno ya Ratno Sinduwe Jepang
sepisahan kita sayang masih tekunan kita wajar tapi pihin parang ati wis ora kuat Uus Kutahai kusmin anak ajem Sindirian Abah wari Aja dianggap kita ini bakal mampu Lurumahani Wano jatang lui ayu Esing kue kulit Tak terjagat di seambah koran Uwi bagus hey! Kita bubaran Demen ya demen ya yang sakit memang ditabung kiri Sayang ya sayang kita uga ngaku Apien kudu pasrah Ini supring tingkah laku nira Singka wilara ati Maaf baeno Nangkenang ini Yayu Uus Apa Yaya Masae Najan ayun Kaya widadari Senajana Anak ewong suki Tapi yang kudu terima Ning perbuatan sirat Sing sering hianati Maaf baeno Kita dudulah nanggok Kamplek tutulah nang goblok Luar biasa Oh iya Lah Rai Geger-geger yang apa Rai Woi Sama kan cengkat wali kan Jurit dipisi bagian dalam Udahlah Setan Rai ini mene Rai Ayo Kita kepung wakul buaya banget Bagaimana sing ketinggal kari Sing lor Sing gitul Sing lor Aku cuma menusai Wadalah Itu balik Dikepong Ayo Dikepong Dikepong Lalalalalala Ajak-ajak Melayunya berani Ayo Dikepong Dudak Rai Kepong terus Dudak Ayo Dudak Dikejar Dicanda Aduh Canda Dicanda Dicanda Ayo Ayo Wait Ya penghalang pun kang kaget iya namaka siapa melu nimbrung ngepung setan ternyata Tuan Senopati Agung pakar politik dipercaya barang pimpinan dalam lambangan Wira Praja hebat Wira Praja Paksi Bunggaran apa Blitek sangka blitek duga ngomong apa blitek sangka diduga priwe ini menawa kasih beli kami ribut ngerimpet ning pegawaian yang dipisi bagian dalam ayalah apa wah dong belok kedinginan kuno kang luru masalah sampean iki ya dong boro sampean iki ngaturaken maaf apa sebabnya daripada sampean ulu kita nih kene kita masing sore nih justru nih lebagian kita sing dadi kecewa nih apa? Lamun sirep beli melu campur tentang urusan setan setan itu wis kepergok bener sehingga sing nyelamatakan setan ternyata Pak Simunggaran Oh, dadi dianggap kita ke anaknya setan politik waduh mau belok kedinginan gitu aja berkaitan karo keselamatan Dewi Nokayu Sekar Gaduh sebagai putri nih pimpinan dalam lambangan konon karena penyakitnya sakit jiwa karena penyakitnya penyakit setan konon justru yang lebih baik kecewa ningsun
kecewa konon? Iya. Sing kecewa dudu sampean kita. Nah, sihira. Sedurunge kita ninggalaken tepatin berencana, kepengen memuliakan, membantu kesehatan Nok Ayu. Secara tiba-tiba muncul setan tekane sampean. Setan wis tak candak, tekane sampean hilang. Berarti sampean sing duwe setan. Oh, ingon-ingone kaya wis ngaku bae, kita wong karo balak. Sing penting terbuka, saling menutupi. Nah. Aja saling buka, aja saling nutup, mengko timbul masalah sampean. Dadi ari sing jelas bela diriku hak seseorang ya. Bener. Oh. Justru pegel payah ngudek sing sejroning istana blangbangan. Geng. Ternyata mlayu mrene setan ilange ning lebakien. Terus priwen? Bubahan sampean priwen? Kita pelakune konon. Yari nuduh langsung beli. Berdasarkan bukti sampean rupane ngancik. Justru ning lebakien. Kenang apa? Apa? Suatu gambaran. Ingon-ingon bakat diudek-udek wong sejen mlayune mendi? Melayune? Iya. Ya melayune ning majikane. Melayune ning kandange. Terus melayune ning majikane. Terus justru sing istana diudek ning divisi bagian dalam setelah tekan kene ilang, berarti sira majikane. Wah, wow. Waduh. Ngecek kono Kang. Jelas temen rai. Nyak kasampean. Iki penghinaan. Penghinaan kono. Sampean ki wong ngerti. Pakar hukum, pakar politik sing dipercaya marang pimpinan. Hari ngomong aja paduan. Menuduh tanpa bukti merupakan fitnah. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Bukti telah menunjukkan, fakta telah berbicara. Setan ilangnya lebakin berarti ilangnya anak majikane. Konon, ya. Ucapan sampean keterlaluan. Pada harus sampean mancing-mancing persoalan. Arep pengennya priwe sampean eh? Justru sampean. Ucap ngomong kita kesengit banyak sirake. Ya iya. Oh. Anak tenden apa tadi neng pati munggarang sengit kelawan. Ucap ngomong tapi kita bertahan. Bertahan masih menghargai terhadap sirah. Ning batin kita kipuak belum kelakuannya sirah. Justru terbuka lebakin mumpung berhadapan sirah lawan Adi Praja. Apa sebabnya sengit? Iya. Sirah karena carmuk di hadapan pimpinan. Ah. Antara sirah kalau kita kerja aktif di pemerintahan hulu gang kita. Iya. Tetapi ya, hulu kita. Iya. Puluhan tahun aku berjuang merampas hak. Kepengen mendirikan kota Raja Blambangan supaya subur. Tetapi pada kenyataannya, siapa sih diangkat sebagai pimpinan divisi bagian dalam? Sirah. Nah. Sebab sirah mah segala-galanya orang wajar. Nah. Orang lepas harus dukun. Dukun. Oh. Orang lepas harus setan. Nah, pimpinan kira pecat mung dukun. Kau mari. Pecate. Wis ngaku apa ya sirah? Oh, jadi ana unsur cemburu sosial. Ya beri cemburu mana kelawan bukti. Bahkan manusia itu pati munggaran apa? Diukur kelawan kemampuannya apa sih? Sing siapa manusia nih melakukan dan melaksanakan tindakan atau jabatan sing orang sesuai kelawan kemampuannya kehancuran sing bakal tuniba dianggapnya kita beli mampu. Hah? Pada arus yang merendahkan kemampuan kita ngajak apa sirah kalau kita ya? Hei bangsa sirah kurang ajar. Dati kurang ajar suwe-suwe nih rai. Jelas kak anak tendensi pribadi dikaitakan lawan penyakit karena ucapan sirah pati munggaran apa? Lawan sirah orang nyerah kelawan Adi Praja niscaya tekandak beban teka juga kan kawan Gusti Prabu. Bagus. Ingat kita bakal bertahan sekalipun sirah berupaya akan meringkus divisi bagian Labangan. Bertahan daripada kita menyerah mending perang atau bisir pok menawis dari guratan sejarah anak jago tarung sejarah kurungan divisi luar lawan divisi bagian dalam. Prajurit, ya bang. Iya, dia kepirai. Prajurit, ya. Pati munggaran. Ada. Lamun anak ten dan pribadi. Aja ning kene tempat lute kita harus sira. Lu lapangan sing lega. Ning endi pengen? Tunggu sira. Kurang ajar sira. Jadi, ulah kan. Saat saiki kita berupaya berjuang ya. Nggih. Dia tepi. Sebagai penghalang cita-cita dan harapan divisi bagian labang. Jangan khawatir. Maju deh. Ayo deh. Ya depi. Kurang ajar divisi bagian dalam. Pantang mundur. Maju terus yo mas. Maju tak tune dadar si mundur tak tune gigir. Iya. Dingin siapa kari. Melayu batu jang tujang. Yo mas, yo mas, patutnya mampus. Ayo, sama manusia waduh.
mamae wiwin hati-hati wasil sol sarang mamae mae kelekin acarali mamae Estusira perwira negara kang sakti manajura. Hei, kita bermain satu langkah seribu jurus. Maju. Selawat sesampunan isamore, mamae air, mamae air, aja sampai anak kang lolos ya ni, awak waktu ular bayam banget, orang aja ada gerak ngetok tegar sabrangga ya burung sila kemampuanmu ha maju ayo kita lanjutkan ya iya sa iya oh iya gua ya hebat kau mikir ya ye urusan lain ya orang ajar mana maju Yai, kita serang Yai. Ayo, Yai, ayo. Cukup. Panjangan kaget sapan durat Gusti nyaksakan terjadi konfrontasi fisik antara pimpinan divisi dalam lawan divisi lapangan permila kula sawo nyuwun ampura Gusti ada terpaksa Gusti sing tujuan kula ngamanaken blangbangan nangkep salah sijining setan ternyata ana sing gawe penghalang Gusti terpaksa kula keriput kelawan pati munggaran suwijining kedadian sing banget ora din pengini mungguing Prabu Minak Semboyo
Mandana pasau jaring bejaneng tangga negara priagung ing blangbangan boro-boro bisa mimpining masyarakat bripetus mimpining awake dhewe kayane percuma sempoyo ning lebakyun rata-rata ne bakal wong cilik ku angel lagi lilit mungkir kesalahan kira penggalung pura gusti yayue olip yayue olip pajalani selawasa yayue olip sing paling sayang sarang papai ais sing dedamar moro ajalani ampun gusti prabu wis percuma senajan sampean sumpah dengan yayu de oli papai ais lagi waktu masih barengan kula badhe cerita kali panjenengan Gusti Prabu Menak Semboyo terjadinya peperangan antara prajurit lawan prajurit perwira karo perwira dudupe ana sewijine manusia tang sengaja mengganggu ketentraman masyarakat ing blangbangan nanging gara-gara setan gusti setan tak amrene tak candak ning kula ilang tang prakrana sedikit orang menduga setekane adi praja langsung nuduh kula sing duwe setan ya kula boten nrima gusti ngomong bisa kepetot mama warsi masyarakat ibu warsi kedi ibu elai kedi ngajalani selawase mimelia kelingan kena sayange monggo pendapat panjungan kados pundi Gusti Prabu apa memang bener mengkonon adi praja kedadiane bisa ngaku wah petot mah sawon Gusti ngalahkan pun orang pernah rebutan salah bisa terjadi konfrontasi fisik sewisi terjadi peperangan antara divisi dalam karo divisi luar apa si matak tadi penyebabnya apa si jadi lantarane ya Dewa Siwa papai aisi deda marmurup yayue olip mapartim ajane konek utas disewote pimpinan kulur dukun hampir demangan nih wis wis satuan kuku
Dewa Wisnu anutan manusia Satriloka. Ingin jaluk maaf Gusti. Pramila kula sawon gawe sesek marang sampean ampura. Enter wong salam. Sing jelas siras kabeh pada mentingaken awake masing-masing. Ora mikiraken kahanan ing pemerintahan pajak brampangan. Termasuk ning keluarga isun. Keluarga istana ing blambangan. Sekar dadu sing kadaane lagi beli menentu. Sakit parah. Sejen kawan wong-wong sejene sakit ing sekar dadu. Mungkaran. Bapais panjikan wong sing dadamar muru. Yayue oli pekade. Saking nafsune ngetek ngomong baik. Apunten Gusti Prabu. Barang jantung penyakit yang buruk. Dudu semata-mata adi praja berpangku tangan. Penyakit gedang. Adi praja melu prihatin. Justru rasa tanggung jawab adi praja tentang kewarasan Gusti Ayu Sekar Dadu. Oh, ternyata anak pelaku sing ora seneng tentang kewarasan Gusti Ayu Sekar Dadu. Nyangka kita sirati nyangka kita omong rasa serangan. Kita beli kamu karo sira. Cukup. Wong gede tua ngerti, omongane non juga kene meneh ngerti. Oblok ini. Rasa duka. Wani mah Bapak Guru tua kakek nguwong arepe dipisah. Punten Gusti. Nyengit. Siremane. Sebab tentang penyakit sing dirasakaken marang Gusti Ayu Sekar Dadu. Dudu penyakit sembarangan. Gangguan jiwa. Ana kaitan lan hubungan kelawan bangsa ning para siluman. Sira siluman aku sira. Aku lara. Aku sakit adi baja. Emot Gusti emot. Emot emot. Emot. Tiunggara. Emot jiwa lakat tokone. Apa sirabi melasing semboyo muka rasang kagak ngati neng emut terus Gusti anakmu siti-siti neng Sekar Dadu muka emut Gusti telung dina telung bengi Gusti aja disotaken Gusti emut kuliah kecekek wih tahan kang tahan kang telung dina telung bengi Gusti mamu tengik kalau kardus mikirnya kena nakengan. Emut Gusti, segala macam persoalan pasti akan terang keluar.